Seminggu soal malam ini.
dulu. Ada ngarep apa kita? Ayo, Jun. Mau, nggak mau. Beneran dua. Medun. Mau, Belum medun ora? mama. Oh. Sini ya. Mau nggak berani? Nyambut gawe le. Terus bae le. Mereka melane wis mandek wah jaga yang tenan ya le. Ya Kak, saya kemana saking gaya nembok lewat guru lah karo-karo. Juas tenan Ya ya. tidak kalah. Sawangan gue masyarakat Ponco Mulya kene dulu. Ya. Tak ngono akeh kok madhep rene kabeh. Ya yo, ngadep ini kan mesti kok iso. Foto prane kene. Iya. Ayo. Alhamdulillah wa syukurillah ya le. Iya Pak. Ditimbali rene maneh. Wah Jawa. Matur suwun dumateng panjenenganipun Bapak Inggi, Bapak Agus Yulianto, Ya. sekalian Ibu Yati. Wah, jan cocok tenan. Cocok, Wah, gaya iki loro jan koyo tenan. Arjuna karo Srikandi lho, tenan lah. Tuanan kepol. Aku wis dia kan pol. Wah, ya tenan. Percaya karo ketoprak bakaran. Iya, Kak. Ya, ayo le ya. Ya. Jan. Ya didongake awake dhewe mung isone mung ndonga ya le ya. Dongake le. Hah? Loh, kok ae Iya. Yo pengen lho Kak. Yo. Aku wis sampean kan iki hitungane kan abi karo Kakak. Yo mung nek dongano kakane sik lagi abine Oh, ngono. Wah, abine ndak kok kleru. Iya. Ya. Sing tuwa sik ya le. Ya, wis tuwa sik. Mugi-mugi Bapak Ibu sekalian tansah pinaringan seger waras, Amin Kak. tansah pinaringan rezeki ingkang murah lan barokah. Amin. Awet mono rakyate, Amin. ditresnani karo rakyate. Iya lah ya. Oke, gede le, iya le. Aku pun gede dengan Kak. Iya. Alah yo, buku-buku yo. Siap kabeh. Bapak ibu-ibu, adik-adik, ono siap kabeh. Iya lah. Lan nurut panutuning masyarakat desa Ponco Mulya kene ora ana sing diganggu wiwit saka sawah, saka tambak, jaranto didongake selamat kabeh. Amin Kak. Amin Allahumma. Amin. Ayo didongake ini bareng-bareng. Iya, Kak. Maju ya. Muka-muka di Indonesia kabeh Kak. Ayo. Kasih. Awit, percaya pun kalah itu. Kenapa mendengar